Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pamirsa, sugeng pepanggihan kalian giaran pawartos dinten Ahad tanggal 28 September 2019. Dinten menika pawartos ingkang wigati sampun samapta wonten ngarsa panjenengan. Antawisipun pawartos kegiatan Ponorogo Sprint Competition wonten ing Kabupaten Ponorogo ing taun 2019. Sesarengan kalian kula Rafa Adrian Askaputra menika pawartos sak jangkepipun. Disebut Parpora Kabupaten Ponorogo sesarengan kalian Pengkap Pasi Kabupaten Ponorogo kasil ngawontenaken adicara kejuaraan atletik khususipun wonten ing cabur lari ingkang dipun wastani Ponorogo Sprint Competition. Kegiatan menika dipun wontenaken ing dinten Setu tanggal 17 September 2019 lan dinten Minggu 28 September 2019. Adicara menika dipun wontenaken kagem ngajangi bakat saha minat para muda taruna ingkang unggul ing babagan olahraga lari. Kejawi menika kagem nyamaptakaken atlet-atlet lari kagem ngadepi wontenipun adon kaprigelan lari ing tataran nasional utawi internasional. Awit saking agengipun semangat juang para muda taruna wonten tlatah Ponorogo nyebabaken peserta lomba lari menika kuatah sanget. Wiwit saking wilayah kita ngantos dumugi wilayah padesan sami antusias nderek lomba. Miturut data ingkang kasebar cacahing peserta lomba ngantos ewan wiwit saking lari alit ngantos dumugi lari dewasa. Perlombaan menika migunakan pedoman peraturan perlombaan atletik seluruh Indonesia PASI saha World Athletics Competition and Technical Rules 2019 edition ingkang sampun dipun selarasaken kalian kawontenan papan panggenan saha sedaya peserta sampun mangertosi isi peraturan lomba. Aturan lomba ingkang dipun sepakati dening panitia saha peserta antawisipun inggih menika setunggal atlet saged nderek kalih nomor lomba. Cacahing peserta lomba saben nomor lomba boten winates. Peserta lomba saged minangka sesulih saking sekolah utawi saking klub. Ing pungkasanipun lomba dipun pundhut juara setunggal, kalih lan 3 saben nomor lombanipun ingkang salajengipun badhe pikantuk medali saha piagam penghargaan. Wondene cabang olahraga ingkang dipun inggih menika lari 50 meter, lari 60 meter, lari 80 meter, lari 100 meter, lari 300 meter, saha lari 100 meter. Jadwal perlombaan ing dinten Setu 17 September 2019 mujudaken babak penyisian ingkang dipun wiwiti jam 7:30 enjing ngantos rampung adicara perlombaanipun. Wondene ing dinten Minggu 28 September 2019 lumebet ing babak finalipun ngantos manggihaken sang jawaranipun. Adicara penutupan saha penyerahan hadiah lumampah kanthi meriah lan dipun sekseni dipun pirsani dening para pejabat Disbud Parpora Kabupaten Ponorogo, Bapak Ibu guru pendamping sekolah, para peserta lomba saha masyarakat Ponorogo. Wondene para jawara ingkang sampun kapilih badhe dipun gladi dening Pasi Kabupaten lan salajengipun dipun minangka sesulih atlet Ponorogo kagem nderek lomba wonten ing tataran provinsi lan nasional. Saged ugi ngantos dados sesulih wonten ing ajang perlombaan tataran internasional. Mekaten kala wau giaran pawartos dinten Ahad 28 September 2019. Sugeng pepanggihan wonten ing pawartos salajengipun. Nuwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.